warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu-ibu, monggo ditirukan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Kudusu, ya Kudusu, ya Salamu, ya Salamu, ya Azizu, ya Azizu, ya Karimu, ya Karimu, ya Alimu, ya Alimu, la haula, la haula, wala quwata, wala quwata, illa billahil, illa billahil, aliyyil azim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaika. Assalamualaika. Ayuhan nabiyyu. Ayuhan nabiyyu. Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamu alayna. Assalamu alayna. Wa ala. Wa ala. Ibadillahi. Ibadillahi. As-salihin. As-salihin. Assalamu alayka. Assalamu alayka. Ya Rasulullah. Ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Nabiyina Muhammadin Khatamin Nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Shadaqallahul adzim. Para hadirin wal hadirat yang saya hormati, mengawali pengajian malam ini kita syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Pengajian malam ini sangat meriah. Ada penampilan anak-anak, ada penampilan parade qiraah, ada sholawat Nabi, ada door prize, sampai enek sing roke melorot. Alhamdulillah. Juga bapak-bapak semayang rawuh banyak sekali. Kita syukur alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sing rawuh panjang umure. Sehat awake. Murah rezekine. Tambah dhuwur derajate. Soleh solihah anak putune. Alhamdulillah.
lillah. Sing dalu niki gak ada utang, kula dongakne dang cepet lunas. Alhamdulillah. Sing dalu niki kepengin oleh jodoh, tak dongakne dang ketemu jodohne. Kok sing amin tuwek-tuwek. Oh, kangge putrane nggih. Alhamdulillah. Sing dalu niki kepengin haji umroh, tak dongakne sok haji kabeh. Iso umroh kabeh teng Mekah Madinah sowan Kanjeng Nabi, alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu yang saya hormati, pemirsa JTV di seluruh Indonesia, bahwa malam hari ini kita pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlangsung di halaman Masjid Baitul Ghufron, Simo Jawar, Sukomanunggal, Kota Surabaya, Jawa Timur. Tepuk tangan semuanya. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sekalian, niki ngajine genah-genah mawon nggih. Kanjeng Nabi menika sukses berdakwah baik wonten Mekah, ugi dakwah wonten Madinah, itu bukan karena hanya kepandaian bicara. Kanjeng Nabi sukses dakwahnya bukan karena tajam ucapannya, bukan karena pinter ngomongnya, bukan hanya karena hebat retorikanya, tapi Kanjeng Nabi sukses dakwahnya di Mekah Madinah karena dibarengi dengan akhlakul karimah. Akhlaknya yang tidak membeda-bedakan antara satu dengan yang lain. You understand? Bahkan akhlaki Kanjeng Nabi ditunjukkan tidak hanya kepada orang muslim saja. Mboten nanggone wong Islam tok, tapi yo nanggone wong sing gak Islam. Bahkan akhlaknya Kanjeng Nabi juga kepada seluruh alam semesta, kepada binatang, kepada tumbuhan, kepada alam, kepada menungso, wis pokok makhluke Gusti Allah. Mila Gusti Allah nika dawuhaken wonten Al-Qur'an, wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Tepuk tangannya mana? Dawe Gusti Allah, wa ma arsalnaka, dan aku tidak mengutus kepadamu Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali dakwahnya menyampaikan agamanya manfaat rahmat kangge semua alam. You understand? Jadi bukan rahmatan lil muslimin. Jadi tidak hanya rahmatan lil muslimin, tapi rahmatan lil. Tepuk tangannya mana? Jadi Islam niku bu, bu, bu kok nggih dalem pak, ngono lho. Bu, aja endel-endel ta, di syuting iki. Aku sampai ngilu. Jadi tekan ndi mau.
Jadi Islam ini tidak hanya manfaat untuk orang Islam, tapi juga manfaat untuk semuanya. Milo Kanjeng Nabi sampai mengajarkan, Bu, Pak, nek mbeleh binatang ladinge sing landhep. Mengapa? Saking sayangnya kepada makhluknya Allah, ojo sampai gawe lorone hewan. Saged ditampi keterangan iki? Hewan mawon gak oleh dilarani apa maneh menungso. Mriki nggih enten kulino sing nglarani bojone wong nggih enten. Wong wedok sing nglarani bojone, nglarani atine bojone nggih enten. Sing gawe nyentak-nyentak sing lanang nggih enten. Sing pundi tiyange? Ayo ngacung tak foto rene. Enten. Kudunge ombo tapi sering getaki bojone enten. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi harus cocok, Bu. Bu. Loh, Ibu. Jadi rahmatan lil alamin. Nang sapa mawon Kanjeng Nabi sampai dawuh nika. Ya ayyuhan nas absus salam. Menungso nek ketemu wong ucapkanlah salam. Nek ana wong muni salam ya kudu wajib dijawab. Tepuk tangannya mana? Absus salam, ketemu ojo halo, ojo ngono. Assalamualaikum. Sepakat apa mboten iki? Salam, Bu. Assalamualaikum. Ngoten dijawab waalaikum salam. Kenapa? Karena memberikan keselamatan kepada yang lain. Nek ana wong muni salam ya wajib dijawab. Nggih, Bu. Ayo mari ngeten kin kundur. Mulai teng daleme. Assalamualaikum. Ngono ketemu bapake. Jare bapake jawab waalaikumsalam. Dengaren, Bu, kok salam? Iya, mari ngaji karo Pak Sukron. Ngono. Wis ajur iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Salam itu apa? Assalamu, keselamatan, alaikum bagimu, warahmatullahi dan rahmatnya Allah, wabarakatuhu dan bagimu barokah dari Allah. Dadi kula panjenengan ndongakne slamet, ndongakne tentrem nanggone wong liya. Sae napa mboten? Mila Kanjeng Nabi niku dakwahnya diterima oleh masyarakat luas. Jawa. Alhamdulillah. Jadi kula panjenengan di dalam hidup ini mari tebar kedamaian. Betul? Ono pilpres, ono pilek, ono pilkada, gak apa-apa. Tapi harus menjaga kedamaian, menjaga ketentraman. Sepakat napa badan? Wala tanaza'u, dan jangan gampang selisih pendapat. Jangan sampai urip niki seneng gegeran. Sepakat napa badan? Ojo seneng gegeran. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sing rukun nggih. Beda pilihan tidak apa-apa.
tapi ojo sampai tukaran. Pesene Gusti Allah, wala tanaza'u, dan jangan sampai ada tanazuk, berselisih pendapat. Di antarane sebabnya tanazuk karena ada fitnah, karena sering suudzon, karena sering ngerasa nih bahasa Arabe ghibah, sering berburuk sangka. Niku nek diterusno akhire dadi wong akhire tanazuk atau seneng tukaran. Na'udzubillahi min. Islam rahmatan lil alamin, selalu membuat kedamaian. Sepakat? Sepakat? Nang podo islami sing rukun, wong Islam kalih nanggone wong ga Islam mun diatur kalih Gusti Allah, lakum dinukum waladin. Agamamu yo agama mu, agamaku yo agamaku. Tepuk tangannya mana? Aku tak nang masjid, sampean narep nang gereja sing Kristen yo monggo. Ngoten nggih, Bu? Wis gak usah saling menghina, gak usah saling mengelokkan. Apa itu mengelokkan? Mengelokkan itu ya mengelokkan. Tidak perlu mengejek, tidak perlu saling menghina. Bahkan Allah dawakan di dalam Al-Quran, Allah menciptakan manusia, laki-laki, perempuan, bersuku-suku, berbangsa-bangsa, budaya berbeda, itu lita'arofu, saling mengenal, bukan lita'fakhoru, saling merendahkan, bukan saling menghina, tapi lita'arofu, saling mengenal satu dengan yang lain. Tepuk tangannya mana? Nek wis kenal, akhirnya timbul cinta, betul? Nek wis cinta, timbul bersama, akhirnya tambah kuat, tambah semangat. Tapi nek berjuang niku tukaran, gegeran, akhirnya malih boten semangat, kekuatannya hilang. Muga-muga sing rawuh niki diparingi rukun kabeh. Siji. Nomor kalih, dawuh Kanjeng Nabi, Islam rahmatan lil alamin niku wasilul arham. Perbanyaklah silatur rahmi, nyambung seduluran, ojo sampai medot sedulur. Pak, Pak, mriki ngenten utang gak nyaur bareng ditagih, terus nomor HP ini diblokir ngenten. Sing pundi tiyane? Ketoke sing guyu banter pengalaman. Langge, nek wayahe ngomong utang kalimate owe nak gini apa badan? Bareng wayahe nyaur owa ngel ditagih malah nomor handphone di terus gak diwawuh. Enten ngoten niku. Teng pundi? Teng Simo Jawar mriki. Oh, berarti gen kula jemur sari ketularan kok kene. Ajur, Jum. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sing seneng seduluran. NU Muhammadiyah, Mu Al Irsad, LDII, wis pokok Islam sing seduluran, nggih? Innamal mu'minuna ikhwatun, kabeh wong mukmin pokok imane sik padha Gusti Allah. Niku ikhwatun, niku sedulur. Sepakat?
Sepakat? Biyen niku, Pak. Pak. Kok titik pucet kabeh ngene? Napa sering digetaki bojone to, Pak? Oh, nggih. Jaman biyen niku, Pak. Tahun-tahun 80, jaman kula sik kuliah niku. Antarane sing salat subuh nganggo kunut kali sing salat subuh gak kunut niku sering gegeran. Sing sitok kudu gawe kunut, sing sitok gak gelem kunut, padahal ya padha islami niku biyen gegeran. Sakniki alhamdulillah di era reformasi niki antarane sing kunut karo gak kunut wis gak ana sing gegeran mergo wis padha gak subuhan. Mergo wis dadi bangsawan, bangsane tangi. Enten apa mboten? Sing pundi tiyange? Kok klambi ijo-ijo nguriku lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Padha islami niku ya seduluran, Bu. Bu. Ikhwatun dulur. Senajan organisasine gak padha, seragame mboten padha, ning nek Gusti Allah e padha, nabine ya padha, salate ya madhep kiblat, niku dulur kabeh. Makane sing seneng silaturahmi, silatun niku artine nyambung, rahimun niku kasih sayang. Nggih napa mboten? Makane rahim, rahim niku maknane kasih sayang. Yang punya rahim bapak apa ibu? Ibu. Makane nek pengin atine apik niku Pak, kaya atine ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Ini wajah-wajah ahli surga semua. Ibu-ibu ini atine apik, duweni ati kasih sayang. Bapak-bapak ini gak duwe rahim. Makane yo gak patek sayang. Lho, kok ae diomong sama. Bisa dibuktikan? Ibu-ibu niku Pak nek oleh jajan ora dipangan, digawa mulih, eling sinten? Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Eling anake wong duwe rahim, kasih duwe daharan kotak lho dikempit tok ken mau. Mboten dipangan, eling putrane, eling putune, nggih mboten? Coba bapak-bapak oleh jajan. Wah. Amblas kabeh. Kotake lho kabur kabeh coba. Jarine kok mbok entekne Pak, ya selak konangan anak. Dadi nek ibu-ibu oleh panganan eling anak, nek bapak-bapak oleh panganan wedi konangan. Mboten padha. Ibu tengene putrane Masya Allah, anak gak doyan mangan, ibu melok gak doyan, anak gak isok turu, ibu gak isok, anak putrane sakit, ibu melok sakit, bapak teng pundi? Ayo, ibu gak pisok turu mergo putrane sakit. Bapak teng pundi? Ngopi? Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Moga-moga perjuangan ibu-ibu, kasih sayangnya ibu-ibu diterima Allah Subhanahu wa taala. Ayo sing seneng seduluran nggih. Aja sampai urip niki musuhan. Sepakat? Kita ini Islamnya rahmatan lil baik dengan siapapun. Sepakat? Aja musuhan. Kula jenengan semakin banyak musuhnya, hidup semakin stres.
Loh, kok meneng kabeh medeni ngene rek. Urip tambah akeh musune, urip tambah stres. Sampean arep medal mriki, lu ana musuh ngumbah mobil. Balik. Arepe nang pasar metu gang sebelah, wonge pas nyirami kembang. Aduh, matek kon. Arek nduk njobo. Wes gak sida metu wong musuhe nyirami. Mbak sing kene musuhe ngumbah motor. Arep metu gang sebelah. Delalah pas ana wong dandani got wae. Wes akhire gak iso metu mergo kakean musuh. Tepuk tangannya mana? Wong rukun niku nikmat, Bu. Bu. Wong rukun niku nek makane tolong bapak-bapak kali ibu-ibu sing rukun. Bu. Sing rukun nek ngendika sing apik kali bapake. Ojo kasar-kasar. Nggih. Syukur basa. Wong basa iku gak iso tukaran. Ya napa nek basa tukaran? Panjenengan menika lho, Ba. Kaya ketoprak. Nggih napa mboten? Tapi ayo kula panjenengan sing rukun. Kanjeng Nabi menggambarkan wong rukun niku digambarkan kun kal yadain wala takun kal udhunain. Menungso urip kaya tangan loro, aja urip kaya kuping loro. Tangan niku adoh tapi sering ketemu, mergo rukun saling membantu. Sing kiwa gatel, sing tengen ngukur. Nggih napa mboten? Sing tengen gatel, sing kiwa garuk. Nggih napa mboten? Nek gatel bareng. Ayo. Nek sing gatel sing kiwa, sing tengen garuk. Nek sing tengen gatel sing kiwa garuk. Nek gatel bareng garuk-garuan. Mengapa rukun driji lima maceme lima jumlahe lima dawane gak padha rukun kompak ge nyapu ya resik nggih napa mboten petinju iki ge nonyo ya kuat mergo drijine rukun sepakat napa mboten. Sing tengen karo kiwa gak tau iri dengki, sing tengen gawe nyambut gawe oleh rejeki tukokne jam, sing gawe tangan kiwa napa tengen kiwa. Nggih niki padahal kiwa niki bagian pembersihan terus. Tapi diwenehi rejeki saling pengertian. Tepuk tangannya mana? Rukun tangan niki. Aja kaya kuping loro, kuping niku sifate elek, Bu. Bu. Kuping niku sifate elek. Siji, kuping niku nek dipasang giwang, giwange kudu padha meri. Iri. Nek siji nganggo giwang, sijine ya kudu nganggo giwang. Iri. Nomor loro, sifate kuping niku elek, ibu-ibu nek giwange gedhe mlakune ngene-ngene. Kaya wong telonen. Pamer, som. Na'udzubillahi min. Makane kula panjenengan urip niki ayo sing rukun, jangan merasa hebat. Tapi kula jenengan dadi wong sing tawadhu, sing rendah hati, saling memaafkan, itu namanya rahmatan lil alamin. Ojo duweni sifat sombong. Sepakat napa mboten? Mriki napa nggih enten wonge ayu terus endel ngoten nggih enten? Enten?
terus gak patek ayu endel nggih enten. Mriki gone wong remek ayai. Masya Allah. Ojo sombong. Bu. Sing gelange gedhe ki ya aja kipas-kipas ae ngono. Nesakno sebelah sing gelange karet iku. Bu. Lah sing gelange gedhe lap-lap-lap. Cemelow. Ya mboten napa-napa gelang gedhe ya gelang-gelange dhewe, tapi sing mboten oleh niki sombong. Sombong niku mboten disenengi karo Gusti Allah. Paham nggih? Nabi Adam duwe salah nang Gusti Allah mergo melanggar tidak boleh makan buah khuldi, makan buah khuldi diampuni karena tidak sombong, karena kesalahan. Betul? Betul? Mudune nang swarga nang donya. Mari ngoten besok nang disupura Gusti Allah nang swarga maneh. Mergo kesalahannya bukan karena sombong. Iblis asale dadi pemimpine swarga, menjadi tokoh yang ada di surga karena sombong. Tidak hanya turun di bumi, tapi langsung jegur nanggone neraka. Mengapa? Karena sombong dan dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena kesombongan. Jadi nek nglakoni dosa ora sombong karena hatinya, karena kesalahan, karena kelalaian, insya Allah disepuro karo Gusti Allah. Tapi nek ngelakoni dosa karena kesombongannya, na'udzubillah, mereka akan dibenci oleh Allah Subhanahu. Makanya kula ngemutaken, Bu, sing sugih ya aja sombong. Bang, termasuk sing pinter-pinter maca selawat ki swara apik ki paringane Gusti Allah, gak oleh sombong. Ustad-ustad sing pinter ngaji ilmu ki yo elmune Gusti Allah. Aja nek terus viral terus ngaji narip barang ngoten. Ku nek diterusno digibeng malaikat. Tepuk tangannya mana? Paham napa mboten niki? Saged ditampi niki nggih. Wong sombong, wong medhot seduluran niki mboten disenengi kalih Gusti Allah. Tapi nek wong niku seneng seduluran, apian, mboten benci wong, niku disenengi karo Gusti Allah. Sepakat napa mboten niki? Bu. Jangan membenci orang ya. Siapa tahu suatu saat kita butuh sama mereka. Betul? Betul? Ayo baleni, jangan membenci orang, siapa tahu kita butuh sama mereka. Betul? Wes kadung benci bae butuh. Ajur. Wingi niku enten, Bu. Tamu tenggen kula. Ibu-ibu cerita, Abah, alhamdulillah anak kula sing gedhe, Bah, pun lulus sarjana. Sakniki pun kerja. Alhamdulillah niki, Bah, ditakokne koncone kerja arek lanang. Oh, alhamdulillah wis ketemu jodone. Napa jawabe? Cuma niku, Bah. Ibu arek lanang niku musuh kula. Gak ajur lah. Ya apa, gak bahaya ta itu. Besanan nambek musuh ni. Tepuk tangan, tepuk tangan. Makane dadi wong sing api, sing api. Sing nomor tiga, Islam rahmatan lil alamin wa it'amut ta'am
jadilah orang yang seneng sedekah. Bu, membantu fakir miskin, membantu adik yatim. Karena apa? Sedekah jariah, infak, zakat, wakaf itu adalah amalan yang terpuji. Alhamdulillah. Bahasa gampangnya dadi wong Islam sing peduli kalih orang lain. Ojo sampai dadi wong Islam medit. Pak niki kula angsal bocoran, Pak. Wong wedok iku gak ono sing seneng ambek wong lanang medit. Tepuk tangan. Jare ibu-ibu, Pak, rungokno kupingmu iku. Bu. Jenengan seneng ah duwe bojo lanang terus medit ngoten. Krungu, Pak. Nggih, pireng nggih. Gak seneng. Menungso mawon nek ana wong medit niku lho gak seneng. Napa malih Gusti Allah. Mila Kanjeng Nabi dawuh Al jadilus sahih afdalu min ibadatil min iba minal abidil bahil. Wong bodho gak patek iso ngaji, tapi loman iku luweh apik timbangane wong ahli ibadah tapi mat. Nek salate sampe ngeses Allah. Oh, tapi melekine kaya demit. Enten apa mboten? Teng pundi? Oh, mboten teng mriki mboten. Niki wajah-wajah ahli surga kabeh. Alhamdulillah. Ya sedekah sak mampune. Kula sering bahasa akan nek manuk emprit ndoke ya cilik, nek pitik banyak ndoke ya gede. Ojo sampe manuk emprit ngendok pitik banyak, operasi. Oh jebol. Tepuk tangannya mana? Paham nggih, Bu? Sak mampune sesuai kemampuannya, aja sampe pelit. Kula panjenengan diparingi rizki kali Gusti Allah niku sebagian itu rizki tidak semua untuk kita, tapi sebagian rizki untuk orang lain. Malah nek cara dawuh Kanjeng Nabi, wong syukur niku wong sing nek ndelok donya sing didelok wong sing sak ngisore. Bu, wong syukur niku urusan agama sing didelok wong sing sak ndukure. Suma ibtada be akhire terus melok niru. Lah iya iko lho omahe adoh saka masjid kok ya seneng jamaah. Iko lho wis sepuh kok ya sering nang masjid. Aku tak pengin kaya iki. Ngoten niku dikataballahu syakiran wa sabiran. Wong ngoten niku dicatet kali Gusti Allah dadi wong ahli syukur, dadi wong ahli sabar. Tepuk tangannya mana? Lagi duwe kepinginan ngoten niku wis alhamdulillah. Iko lo perusahaane akeh, usahane akeh, kok nang masjid yo sempat. Awak dhewe usaha sitok gak patek mlaku gak sempat bilas. Enten ngoten niku? Nek urusan donya, urusan dibandingke karo sing sak ngisore. Nazara ala min duni dibandingkan atau dilihatkan dengan yang orang di bawahnya. Ya Allah, aku wis duwe omah alhamdulillah. Kancaku lo mulai biyen yo nyambut gawe saiki sik kontra. Aku alhamdulillah wis iso tuku mobil. Kancaku nek biyen sepeda yo wis iku atik mogok ae.
Alhamdulillah aku wis iso tuku pedah montore gak tau mogok kancaku ket biyen sik ngon. Akhire bima fadlallah mengagungkan alhamdulillah kula jenengan diparingi nikmat kali Gusti Allah. Tiang sing ngoten niku dawuh Kanjeng Nabi kataballahu syakiran wa sabiran. Dicatet kali Gusti Allah dadi wong ahli syukur lan ahli sabar. Bu. Aja mbandingke donya ambek konglomerat. Ajur jur. Nggih napa mboten? Di atas langit masih ada langit. Dhuwure wong sugih, ji ana sing sugih maneh. Kula jenengan nek mbandingne nanggone wong sing sugih-sugih sing konglomerat niku akhire kurang syukur nanggone Gusti Allah. Makane urip niki, Bu. Wis isine alhamdulillah. Sepakat, Pak? Pak? Bojo kula cerewet iku bah alhamdulillah jek ana suarane ngono sepakat lah cerewete nemen iki bah terkenal sampai teko alam barzah kan ya tetep alhamdulillah cerewete kaya apa sik duwe bojo ya didongakno muga-muga olehi daya. Lundindi jenis wong wedok iki ya mesti cerewet, tapi cerewetnya bukan karena benci, cerewetnya perempuan karena kasih sayang. Tepuk tangannya mana? Nyatane sing dicereweti ya bojone tok, bojone tangga ya gak tau dicereweti. Berarti memang cerewetnya karena cinta. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Jare bapak-bapak ajur awake. Nggih, mugi-mugi kula jenengan dadi wong sing seneng sedekah, aja medhit. Wong medhit niku gak disenengi Gusti Allah, ya gak disenengi menungsa. Adoh karo swarga, cedhak karo neraka. Naudzu billah. Lah wong medhit ya gak disenengi. Napa? Wong medhit niku gak disenengi Allah, gak disenengi menungsa, gak disenengi swarga, cedhak karo neraka. Loman disenengi Gusti Allah, disenengi menungsa, disenengi swarga, adoh karo geni neraka. Mugi-mugi sing rawuh dadi ahli swarga kabeh. Krana wis dadi ahli swarga, ngaji nggih sak menten mawon. Lagi nek tak terusne metu maneh ke swarga. Nggih, monggo sareng-sareng maos istighfar nggih. Mugi-mugi dosa kula panjenengan disepuro karo Gusti. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah Minal Khataya Rabbi Zidni Ilman Wa wafiqni amalan sholihan. Ya Allah Gusti nyuwun pangap sekadaipun dosa kawula lan dosanipun muslimin sedaya lan dosanipun guru kita sedaya utaminipun bapak ibu kula monggo astaghfirullah
Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'al baldatana Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Manirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih, mohon maaf, syukran jazila, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.